1000 ya kok kekas ngono. Jeneng Dadi kuwi macanen apa kuwi? Aku kuwi anggere kon maca ngono kuwi rada mumet. Katur Kidalang Susilo ing panggung. Nggih. Salam sugeng rawuh wilujeng dalu sugeng makarya mugia tansah lancar gangsar tanpa pambeng satunggal punapa amin ya rabbal alamin. Nyuwun beksan gambyong Pak Dalang katur dumateng para Pandemen. pangembating praja. Saindenging Nuswantara mugia Bocah saiki nek kon maca Jawa ki rada mumet tak. mugia kersa tansah nguri-nguri lan ngurip-urip kabudayan Jawi ingkang arupi wayang minangka aset negari ingkang kedah dipun lestarekaken. Ya. Tilaranipun para wali songo, mliginipun Kanjeng Sunan Kalijaga ing Kadilangu Demak. Ya, betul. Nuwun sedaya kalepatan nyuwun pangaksama nuwun. Ya, Ki Bandan Riyanto. Sinten? Bondan. Ngapunten Pak, Ki Bondan Riyanto. Cindelaras nggih, leres. Cindelaras Kertodesa Mirit Kebumen. Ya, wah. Bocah gitu, Pak. Bocah saiki angger kon maca Jawa nyate ngono kuwi ya. Mboten, soalnya niki tulisane Latin terus rada mlekecek ngono lho, Pak. Tulisane. Ngapunten Pak Bondan. Nah, aku dhewe mula tak pasrahke kowe mripatku saya suku maca malah mumet. Nah, kuwi mau tari-tarian ah. Nggih. Iki nyuwun beksan gambyong, Pak. Oh, beksan gambyong kabeh. Nah, ya. Wis sumadyo kabeh. Beksan gambyong kok. Ya. Dituruti ana 100.000 ya matur nuwun, Mas. Nah, nguri-nguri budaya. Heeh. Beksan gambyong. Nah. Ya. Piye? Nah. Semuanya medun ngono, semuanya. Ya. Ben ketok. Ora doanmu ya rada rene sithik engko jajar-jajar ngono. Dadi ya, engko Mas. Ya. Diaturke beksan gambyong. Dados